Rene Empu Sumali wis krumangsa sabela dadi negara ngene babat nagih janji. Pusaka iki ora kedadian saka Wesi Aji ora. Dumadine saka ilate menungsa. Rikala pati pesantenan durung dumadi. Kuwi wujud pati pesantenan kuwi asal mulane Alas Kemiri. Alas Kemiri dibabat karo liyane Ndara Adipati Kembangjaya karo Ndara Patih Harya Kencana. Iki sih asmane Dalang sapa Nyono. Empu Sumali sak kerandah. Empu Sumali kuwi saka ing Desa Kelaling. Empu Mbesita, Empu Karang Subur, Empu Karang Panas, Empu Kancilan. Manggon ing Alas Roban Seluman. Kowe matur nusane Ndara Kembangjaya ngaturke bituah pati lambang kajayan. Mung sawiji Kakang Gumilang. Apa? Sak ranti badane sampeyan, sak atine, sak sejujure kanggo aku kabeh. Ora usah kuwatir. Wis kabeh dipek-pek. Seksene bumi langit, Kakang. Seksene bumi langit. Ora ana liyane bocah wadon sak liyane aku. Aku ngoyak naga selumbung Bandung gedene. Ilang taksaka sing ana wujud pusaka. Iki jenenge pusaka Budheg Pagak Pati. Pusaka Budheg Pagak Pati. Mula ora langka wujudan naga kang gedhe. Iki ngene yo. Kados wingi. Kowe tak weni ngerti jlentrehing pusaka iki. Jlentrehipun pusaka menika kados wingi. Pusaka iki ora kedadian saka Wesi Aji ora. Lajeng dumados saking mula dumadine saka ilate menungsa. Kok saged kok?
Bisa. Wong pusaka menika lumrahipun nggih saking Wesi Aji. Ya. Yen luput Wesi Pengangkang nggih Wesi Waluling. Lah kok ilate menungso ketemu pirang perkara panjenengan. Yen durung ngerti mesine ya gumun tur muka. Lah nggih Iki gunaken sanget Bapak. Neng kowe kudu ngerti. Sinaono barang kang dumadi. Ora ana barang kang mokal, ora ana barang kang aneh, waton Gusti sing ngersakake. lajeng jlentrehipun kados pundi? Ini. Rikala pati pesantenan durung dumadi. Ya. Kuwi wujud pati pesantenan kuwi asal mulane Alas Kemiri. Alas Kemiri. Alas Kemiri dibabat karo liyane Ndara Adipati Kembangjaya karo Ndara Patih Harya Kencana. Iki se asmane Dalang Sapa Nyana. Anggone babat Alas Kemiri kuwi disengkuyung para ki gedhe. Para empu, para warok, brang kulon, brang lor, brang wetan. Sapa palupine warok saka brang kulon? Sinten? Empu Sumali sak Kerandah. Empu Sumali kuwi saka ing Desa Kelalin. Empu Mbesita, Empu Karang Subur, Empu Karang Panas, Empu Kancilan. Iki do melu nyengkuyung lekase Ndara Kembangjaya. Babat alas ngono wae. Iya. Dene Empu Branglor sak lore negara, ki gedhe payang ki gedhe. Siman sandane lan Empu Suwarna, Empu Bakri, Soe Ngagul, Ngadisari komplit. Iki melu babat Alas Kemiri. Ya dah. Aneh alas kuwi sing ora rubuh mung kayu sawiji. Kados Kabeh bisa kababat. alas niku kathah wit-witan. Heeh. Kabeh dirubuhake namung Bisa. setunggal sing boten. Siji sing ora bisa dirubuhke. Menapa sebabipun Bapak? Jenenge Kayu Randusari. Kayu randusi. Merga kono ana sing nunggoni. Sing bau reksa. Kayu randu kala wae. Iya. Jokon sih Bapak. Iya. Sing jaga ora dene manusa. Bangsane Budi Srani, bangsa Kajiman. Oh, mboten ketinggal sih. Iya, jem wedok. Jem wedok ayu. Najan to Ya, jem. sampean iki. Oh jenenge Jem ki mesti ayu. lumahe jem ki ra ana rupane. Nek jem ki ayu. Barang ngerti ayune nak jem Bapak. Karang gumilar. Yen aku Gelem sumingkir saka kono, ning yen gelem ngladeni si Kembangjaya. Oh, nyuwun diladeni. Lho diladeni. Nek niku jem napa saged Bapak? Bisa. Jeneng ku bisa mantala putra mantul putri. saged wujud jem. Wujud wong wadon sing akeh. Rene Kembangjaya ora gelem. Lama ing Jawa manusa kok ngrabeni jem tak ngono. Oke, Ya mergo toh? Ngowahi kodrat. saya menika menungso kok seneng karo Ladeni karo jem. kodrat. Kuwi dadi cengkah. Asu ayam. Iya, nganti diontake getak kendang Kembangjaya. Turut dipati. Iya, Ngantos kendang. kok. Lho rahayune ana tekane Ki Cekok. Ki Buyut Cekok. Sinten ki cekong niku? Ki Buyut Cekok iki wong sing kulino gawe dawet. Oh, ndamel Jawa. Heeh. Dawet nganti Kembangjaya diunjuki dawet. Dawete saka pati, Dawet niku didamel saka saka pati. pati, cendole saka pati. Kelapane kelapa ijo, santene. Santene saking Santene saka kan kelapa ijo. Ya toh, gulane gula aren. Enak gitu. Nah, nanti waluya tumain jati. Ndara Kembangjaya menika Iya. samparas. Cendol. Mas, go cendol kuwi nganti dijaluki Sraya supaya nulungi.
ijen diluluhake karo si Ki Cekong ki mau. Ya toh? Dipun kalahaken. Kalahke Cekong aja nganti ganggu gawe karo Kembang Jaya. turune Kembang Jaya. Disiblatake karo manggon ing alas Roban Sewu. Nglakoni demit ning ngene Roban Sewu. Wih, Iya. Nganti wujud pati mula dijumpuhake kanan Kembang Jaya pulih duk ing ngene kadaya ngombe si dawet ya. mula diarani pati pesan tenan. Awit saking pati, santune kang saking loko. Pati pesan Cuk buka gede. Ha iki. Bapak nglayoni jejel anusul. Rene Empu Sumali wis krumangsa sabela dadi negara ngene babat nagih janji. Janjine Bapak. Janjine nek wis kelakon Kembang Jaya jumeneng nata adipati-pati Empu Sumali digayar bumi buta. Bumi buta iki ya le ora. Ereng-erenge pati ayam sing mengulon iku karan bumi buta. Gunung butak sing Gunung Pati Ayam. Gunung Patayam. Lereng iki kena darani bumi buta. Kaselak barang kang melok kesusu malak, Sumali njaluk bumi buta. Lajeng Dikukuhi Ndara Kembang Jaya. dipun buka. Iya. Kuwatire mengko nek dadi kemerene kabeh para keping penggede. Brontak Sumali. Boten trima perkara semono. Trimo. Merekake para ki gedhe Brangkula. Do merangi pati nganti Ndara Kembang Jaya keplayu. Ndara Kembang Jaya niku ngantos keplayu saking Empu Sumali kala. Jujur aja. Mergo Empu Sumali duwe guru kang ampuh. Sinten? Gurune wujud jin. Wah, ya layak nek kampung. Kembang jejali manggone ning Guwa Pati Ayam. Nah, kon Ndara Kembang Jaya sak keluarga ngungsi ning Ngagul. Ngagul sing dituwakno Empu Suwarna. Njaluk tulung karo Empu Suwarna. Lajeng mawon. Lah Empu Suwarna ki ndek anak loro le. Sinten Bapak? Ada anak kali. Anak loro iki ora gatra menungso cacat kabeh. Hah? Napa sikile buntung? Ora. Napa cacate Bapak? Dudu Cacat itu cacate lambene mewek, wetenge gedhe irunge. Iku jenenge Joko Ganjur. ingkang mewek kala wau. Iya. Jenenge Sing siji awake sekojur ula ning ndase wong. lah dalah. Kok malah medeni no Bapak? Lho, Empu Swara niku menungso. Lho iya, ya Lah anak niku sing nyesepi pripun Bapak? iki ora dipanggonke ning omah. Apa kita Digaweke blumbang kena dari arga jembangan. Lah wujude Jenenge Surandali. Surandali. Empu Swara saguh rene rumasane utah getih pati. Ngaju ngadepi karo si Empu Sumali. Mati gelut. Suwarna Sumali gwelut. Muagunturan para ki gedhe bro. Suwarna keroyok kalah. Empu Swara kala Iya. keroyok. Para Kanca-kanepun penggede Brangkula nganti awake pepes ilang otot banyune kaya wong lumpuh. terus dijagoke Ndara Kembang Jaya malah kawon Bapak. Lah kuwi ambak-ambak ala rupane ning nalare becik. Kuwi anake sejine Ganjur. Ganjur ingkang mewek. Pripun Bapak? Pakane dijak dijaluki anu ditulungi lumpuh digolongi ning arga jembangan ketemu karo kangane Kembang Surandali Sing kuwi. wujud kula mau. Lajeng Bapak, Bareng pepes awake dikeleti karo ilate si Surandali mau. Pulih sanalika jati temeng Waluya, Waluya temeng jati Wanas wilis. kok saged ngaten Iya. Bapak? Wampun. Waluya remuk dikeleti karo si Surandali ku Dari pulih. kala wau. Ilune iki kanggo paksesen lho. Ilu. Heeh. Ilune ula-ula kena diarani sangkal putung le. Sangkal putung. Nasib kok banune durmek.
kanggo titikan kok titenan. Nek ana wong sing balune poklek digoleke lenga coblong utawa sangkal putu. Saged balik meleh nggih, Bu. Mulih kaya dhewe. Ampun. Lajeng Lah bar kuwi. Terus Suwarno njaluk tulung karo anake sing wujud kula wau. ndali kala wau. Bot-bote kepengin nulungi pakane ngorbanke awake. Napa langkus diri? Ora. Lah menapa, Bu? Ilate kon ngetok. Lah dalah. Lah niku ndak mati, Bu. Nyatane ora mati. Pokok niku sing dipun ginakaken kangge ngelati nambani kuswana. Ilate diketok, ilang wujud ilat, wujud wesi pulo sani. Si kuswana. Najan to ilat saged dados mesi pulusan. Wujud wesi tulek. Wesi ligat. Kanggo mluruk Sumali nganti Sumali cengel karo Mesti Wali dipun. pulusan iki. Ampun sanget sih, Bapak. Nek rak mesake suruh ndali kala wau, Bapak. nyatane. Le. Mergo kepengin nentreme negara Pati nganti korbanke. Lakon pati tentrem. Ngorbanke awake nggih, Bu. Ya janjine wong dhuwur ki ya ngono kuwi sing marahi. Ndoro Kan kembang janji nggih, Bu. Isine mau janji-janji ning ora ditepati. Ora ana bukti ngoten sih, Bu. Kulane sing apik iku ora usah janji, bukti sing diperlokno. Mboten sajanji sing penting, Bu. Asal kuswana niku dijanjani napa? Dijanjeni nyago dadi bumi merdeka. Bumi putihan. Ya sing ora kena pajak. Ya ra. Nah iki Pati saya katon gencar-gencar gayuh gendana repi. Katon ngrembaka. Rembaka, Adipati Kembangjaya kepengin mangun ratan. Pati Mulya sing ora usah metu kudus. Babal dalan ngalor. Bukti, Bapak. Nak cara saiki basa mentereke jalan tol. Iki babal dalan ngalor, lha kuwi nerak desa ngagul. Maka menika bumi putihan. Lah iya bumi ngagul diterak nggo dalan, Mpu Suwarno ora entuk. Nekai Ngukui, wong Suwarno dituwakno wong desa kono. Gelut, geger. Gelut meleh. pepuntanipun. Lah, Mpu Suwarno ora kepengin wesi supaya dadi pusaka. Ya ta? Wesi kula sani kula. Supaya dadi pusaka. Pusaka dibabar nganggo tapa bisu. Apa nggih mboten ngomong nggih? Ora ngomong. Tapa niku ning saranane mboten Ora iso, Diundang nggih mboten ora semaur. Tekane Ndara Kembangjaya jugake. Monggo banjur anake wis jaga ora entuk juga. Banjur arep dipateni Ndara Kembangjaya. Kak anu Mpu Suwarno juga. Ya ta? Badar nggone semedi. Ndara Kembangjaya arep diantem karo wujud pusaka sing wis dadi ku mau. Ndara Kembangjaya kendang. Diteni yo. Angger wong budhek mesti angger wong bisu mesti budhek. wong bisu Mesti budhek. Angger wong bisu mesti budhek nggih, Bapak. Jumbuh karo kanan, rene Ndara Kembangjaya kaku, Mpu Suwarno ya cungkak. Padha pekoke utawa pagang. Bareng wujud pusaka, mula diweni jeneng Kiai Budhek Pagak Pati. Kiai. wujudan Iki dumadine saka ilate anake Mpu Suwarno. Surondali kula. Lah apa sebabe kok pusaka iki tekaning Pati? Iki ana senopati saka ing Kudus. Suwita. Nanti pusaka iki bisa ning tangane Senopati Tanjung. Lho Nek. Iki bakal tak pasrahke kowe. Niku mboten pusaka kula. Mbok menawa kanthi dalan iki bisa ngangkat derajatmu saka jurang kanista. Sarananipun lan caranipun kados Kowe suwita ing pati pesantrenan. Kowe matur nusane Ndara Kembangjaya ngaturke bituah pati lambang kajayan. Sing mentar saka pelangane. Tak slametake apa saka kowe kono nek kowe. Insya Allah, Bapak. Menapa
bojomu dhewe. Wong arep nyambut gawe kok melu. Jauh anyar gitu. Kok iya lagi setuku. Gele. Syarate. Syaratipun Kowe aja kepletut gebyaring donya. Aja kaselak barang kang melok kesusu malah inggalmu lho. mboten patah. Durung mesti. Barang sing kok puluk marke wetengmu lah. Ing kala masa bisa njirep laku jamran. Oke Kakang. Apa? Ya. Temen jujur. Temen jujur. Ya. Temen jujur. Mengko bakal tekan. Tekan. Nek wis tekan, teken. Nggih. Teken kan kanggo pekumu. Tekenan. Aja nganti kepleset. Siji. Aja nganti kedanan tatelu. Tatelu niku apa? Wong malah bingung. Tatelu niku arep apa? Ta siji tata. Tata, Loro harta. harta, Telu wanita. wanita. Ya ribut, Bobo. Ribut, ribut. Marang sapa manusa kedanan tata. Kedanan pangkat. Peteng mata batine. Wani itu tidak nesok. Piye wong kae bisa tak lugoke aku sing dadi. Kedanan harta padha wae. Peteng jagate. Wani itu tidak nesok. Wani golek persugihan supaya uripe sugih. Malah kekirise. Iki sing pungkasan. Wanita ndinggon wong lanang kedanan wong wedok lali anak bojone. Rungokke Kakang. Iya, Ning iya. omah anak bojone ra kuat sarapan. Duwe duit diweno demenane iki wong kedanan wong wedok. Boten. Ngelingu aku Kakang, ngeling Kutaraja. Sawah kadol apa-apa kadol wedan wong wedok. Wong kula sitok mawon mboten. Nah, durung nek wis nyambut gawe wani korupsi. Mergo tatgo. Iya, mula yo Le, pituturing bapak kanthi ngono sajroning atimu. Aja medhang miring lakumu, laku kang utama. Ing mangkone bisa mungkarapi karo bojomu. Ya, pamit to. Namung istangen. Pamit iki, Bobo. Rasane rak liri. Kuwi ana Bobo Kakang. Ajeng pamit. Pamit ya sau tak mulai. Ngadep mriko, Bobo. Ajeng pamit. Geles Kakang. Aduh, aduh. Dereng. Dereng, Bobo, dereng. Si Kakang. Ajeng pamit. Pun, Bobo. Si Kakang. Ya. Alhamdulillah. Pun, Bobo, pun. Kurang dulu mau misor. Si Kakang. Iya. Hati-hati. Iya. Dadah. Lah, sakit. Iya. Dadah, Kakang. Kakang gelas.
kono